istri kaya janda tapi barokah. Niku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam niku nek rumah tangga niku Siti Khadijah niku sugih, rondo tapi sugih, ikhlas pedagang. Lan Kanjeng Nabi niku nate merdamel dateng Nyai Khadijah pemasaran marketing dodolno dagangane Nyai Khadijah. Ing akhire dados garwane Kanjeng Nabi Siti Khadijah niku. Niku Siti Khadijah piyantun ingkang luar biasa. Kula itungno barokah. Nek cara ilmu medis, nek cara ilmu medis, wong nek wis 40 munggah niku nglahirno anak angel, beresiko tinggi. Lak ngaten nggih, nek wis yuswa 40 tahun minggah niku gadah anak beresiko tinggi. Sedaya dokter jenengan tangkleti mesti dawuhe ngaten. Tapi Nabi menjawab niku kanthi konsep barokah. Aisyah istri muda boten gadah putra. Hafsah istri muda boten gadah putra. Zainab boten gadah putra. Tapi Khadijah dados garwane Nabi mawon empun 40 tahun. 40 tahun berarti garwo tambah tahun. Enten pedagang ingkang barokah, nggih ikhlas, ahli sedekah, membantu dakwahi Kanjeng Nabi, nulungi dakwahi Kanjeng Nabi, boten nanti menyakiti hati Nabi. Dari sekian istri Nabi, Khadijah ingkang gadah keturunan ngantos sak menika, padahal sampun sepuh. Nabi umur selangkung, Khadijah umur sekawan dosa. Secara genetika reproduksi ini pun masya Allah beresiko tinggi. Babaran beresiko tinggi, tapi barokah saking Allah dirawasaken Nyai Khadijah. Pernikahan usia 40 tapi berlangsung bertahun-tahun dikaruniai putra. Akhiripun ngelahirno Fatimah, Fatimah ngelahirno Hasan, Husain, sampai ngelahirno habaib-habaib, sadah-sadah, sayyid-sayyid sak dunya ngantos sak menika. Lu niku barokah istri kaya janda tapi barokah. Niku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.